Putri. Mangga Gusti Putri. Ya, matur nuwun ya. Waalaikumsalam. Iki mau podo saya. Cek. Tapi yo ora kaya sak kabeh podo. Podo lho. Amen prei. Amen prei. Susah. Mas ya dinggo istirahat sedina wae. Kamar nyopet nyambut gawe meneh iki ben duwe tenaga. Gajeng Kakang Sing. Lalu mongso panutuhe nganggo dosa. Ora sampe-sampe. Iya lho. Kowe pengen, Boten. kowe pengen rene. Boten, boten. Bila matur suwun. Matur suwun nuwun ya ora apa-apa wong pancen karo sedherek. Komo aku bali. Boten saestu. Jumujuk ana ing Taman Pamargi Putri. Aku ngambung lan karo aku kita wis pas. Cek. Kok dadak weri. Boten kok boten nari. Lah kok mau iki? Ngono mau. Ini apa? Boten saestu Gusti Putri boten. Citra kepengen kok menika. Boten. Kowe kepengen. Boten kok Mas. Citra iki kemukan kelawan katresnane. Ora maido. Mergo ora tau ditunggoni tingkat tresnan. Saji. Nuwun sewu nggih Kang. Ya jeng garwanipun Kang. Nggih kemawon panjenengan menika pamit kelawan kula lan Diajeng. Iya iya. Lah kok dumadaan panjenengan iki kondur malih wonten wigatos napa lho? Umpama aku bali jumujuk ana ing Taman Paman. Kudune kowe laksen. Anjing boten kados padatan. Yang dhisik aku pengen tak ngelan abdi-abdi. Nggih, kangen napa monggo? Apa iki mau jiwane gawe lanang suku lawan udara. Aduh, boten so. Boten wonten ingkang nguji wani Gusti Putri kekalih menika lho. Seneng remen penggalih. Tenan apa? Anjing. Nek pancen kaya ngono kowe go gawe bungae ngrasane ngati. Wis mekaen. Sesuk belanjamu tak undang. Lah, anjing matur nuwun. Tawate pinten Kang Mas? Yudai pinten? Iki ora tau bayaran. Rasa kuyang. Umpama aku ngundake blonjolan kowe kira wis pas. Mergo iki aku bendaramu. Nggih. Nanging aja wulan iki ya. Wulan Nek wulan iki aku wis ora nunggu bayaran. ngono ya. Ya. Lah wulan ngajeng. Ya, Ya wis nek ngono. nek pancen kaya ngono. Ketoke tak gelem kowe iki padha sae. Nggih. Eh, Nggih. Kula tak badhe ning pemuran nggih. Ono sekali. Ono sekali bayang lho. Wani nyayang karo aku sesuk ora mangan. Nggih sesuk libur. Monggo monggo. Ya. Mangga mangga. Kok dadak salim. Wis sebrana lho. Kok semenggono dia jegar wali pun Nggih kula kerawan. tapi yo mulyane rasane pun kakak najan kepun Kang Mas iki kudu ngolok ning duweni garwa loro cacahe ayu-ayu pasorean bedak kaya ngopo mesti ngakeh awul sing padha meri Haji mestinipun kados ngapunten. ning aku pengen ngerti sumpah lawan pun Kang Mas nalikane kowe tak pundhut garwa apa kowe getun kedunung ing kuwine Kang Mas Kebo Mas. iya Babar pisan kula menika boten gadhahi raos betul. Sinaos panjenengan menika ala rupanipun. Iya. Ningin tapi nangge kula panjenengan kok buang boten mantun tandingane. iso tak ugeme pecah iya sumpah Boten awak panjenengan nambah. Kowe piye Di? Bentuke piye? Bentuke piye? Awane kanggone kula kanggo nggih bagus. gerak ciwot Boten. matur nuwun karo kowe sak lorone sak denane pun Kang Mas iki bali jumujuk ning Taman Pamargi pun Kang Mas iki kangen lan kowe sak lorone pengen kok laben Panjenengan
duweni ngrasa kangen lan kuwe. Sopo to sing ora kangen? Nalikane aku ninggal aku ana ing kadipaten. Aku tetep wajib nglamur aku. Pengen iki pirsa panguritaning kawula. Nanging niku pun Kang Mas sabu-sabu tansah kelingan marang kebasan kaya dene widodari Jawanta. Ora ning ngarsa Padha. Ora ana liya mung garwaku sempurna. Kakang pengen ayo ayo newani kita dasar ayu marah
Sepiro kok semene ae sepiro. Nggih. Ini ya. Mergo wis sampean padha rampung, sampean padha keluar. Nggih. Endi? Suwito ning Mojopahit. Ayo. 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 Tak toke. Keselak nerang tunggaling ingsun. Jumbuh marang dawuh pangandikaning ingsun. Nalika semanten jenengan dikontak utus supados lumawat ing Kadipaten Granti. Purwa madya ngantos usananipun kados pundi? Sampun kalampah sinuwun. Katuran pirsa. Hadipati Bandes Bali baleloh ing Mojopahit. Dipati Bandar Subali Balen. Mongko nalika semanten jenengan dika kula sampiri purba lan wasis. Menapa boten jenengan dika ginakaken? Sampun kalampah kula sampun pikantuk jagoning kuning. Ingkang nami Kebo Marcuwen. Saged majaya Adipati Bandar Subali. Nanging komrangipun negari Gati dipun lenggaya Adipati Kebo Marcuwen. Sakmangke ugi nunggak semipah kaliyan Adipati Bandar Subali. Adipati Kebo Marcuwen baleloh ing Mojopahit. Kebo Marcuet balila ing Mojopahit. Mulai kakuan sinuwun. Kakang maudra sinuwun. Dereng kemawon kula wawan rembak lawan dika. Lari. Kasaruswanipun bocah saking Karang Pradesan. Ingkang wantun minggah ing Tulaya Ardu Mojopahit. Mekaten pas. Menapa Kakang Maudara tepung kalih kaneman menika? Babar pisan. Monggo katurang nuwun. Oh ngaten. Gus, Dawuh. muga ing Padepokan Mojopahit. Miyak Sagung para kawula kula lagi siniwaka. Nggih. Sapa jenenge? Kula Joko Mbaran. Mijil sapa? Saking Gambir Seketi. Ana wigati apa? Namung kepengin pados pedamelan. Ngomong. Nggih. Sawetara Ngestaken dawuh. sinuwun Kakang Maudara. menika ingkang nami Joko Mbaran. Mijil saking Gambir Seketi ing ujug kepengin suwita masa dalan. Sumendha sawetawis Kakang Maudara. Nariji. Bener jenengmu Mbaran. Nggih. Kepengin suwita ing Mojopahit. Menika leres. Ngerti pawitane ing suwita. Kula pawitanipun iki namung bonek. Bonek. Bondo nekat. Nek ora nekat nggih ora keduman iki. Nek ngono kuwi wong Jawa Wetan. Nggih. Gambir Seketi. Lah iya Jawa Wetan. Nggih, kalebu kok prei ngaten. Jawa Wetan iku tembung menterenge Jawa Timur. Oh, ngaten. Surabaya. Mboten Jawa sisih wetan mawon, mboten Jawa Timur. Bonek. Nggih. Bondo nekat. Nggih. Rak ngedan. Edan yo edan iki. Etok. Iki mapan kebenaran Barat. Nggih, dawuh. Sambung marang kedadian ing Mojopahit. Ngaten. Selain ing wektu dina iki Mojopahit tuwa dredah. Iki sing ditukulake Adipati saka Granti Kebo Menak Marcuet. Lah, nek pancen kowe bisa cilik mendarat. Gedene mateni Kebo Marcuet. Tak tampa pasuwitanmu sing angka kaping pindhone. Besok nek putraku lair. Saya miyos putri bakal tak jodohake karo kowe. Nuwun. Ajeng to ora kados napa. Menika sampun santi kula pengabdekaken Diworo-Guru Trima Jupait. Kula sampun Ya, enggalo musik Kadipaten Granti. paestunipun. Sinuwun. Enten apa Waduh, malih anggenipun paring gandaran dhateng Joko Mbaran. Lamun kok kalampah mejahi dhateng Marcuwen. menapa lepatipun Kakang Maudara? Paugeran ratu sabda pandhita arutan kena wal-wali. Sepisan kedah anusi. Menawi saged mejahi Kebo Marcuwen badhe kaganjar
Siponang Jabang Bayi ingkang ben topo ing gedhong Bucana Kanjeng Praweswara. Nampun ngrumiyin dhateng panguwasan Gusti Resi. Kula niku bumbun. Pak Bumbun. Nek nyawang Kakang Patih Maudara. Ah, sampeyan niku. Kula niku nggih boten nate winganan. Nggih boten nate semayat. Garwanipun Kakang Patih Maudara kok sami-saminipun garbini. Sampun Cokoro pinten Candra. Piro Bu? Pondake Punang Jabang Bayi. Terus Lah remen kok mboten asal lagi mangga. Ngeten mawon. Menika jumbuh ageng dhateng aturipun Kakang Patih Maudara. Sisandamel kula badhe ngajak guyon parikena kagem jambu sayang. sing tegese guyon parikena niku guyoning para winasis. Jalaran Kakang Patih Maudara saking panrengkuh kula. Menika pendhane kados dene keluarga kula piyambak ing Majapahit. Oh, ngaten kasih. Geguyonanipun garwa kula sakmenika lak nembe kemawon garbine. Sampun lekipun Siponang Jabang lair. Namung kula nyuwun kelawan Kakang Patih Maudara. Benjang lairipun putra kula niku miyos kakung napa miyos putri? Sinuwun. Menika namung batangan kagem jambu sayang. Menawi kula batang lair Siponang Jabang Bayi langkung wiyeh kok sarti niku. Kula namung sak kawula sih. Katon panjenengan ingkang batang lair. Kakang Maudara mboten kersa. Nggih, mboten napa-napa. Benjang putra kula miyos kakung. Miyos putri. Kakang Maudara, jenengan ampun gojek mboten. Menika ora batangan. Menawi kersa dalem miyos kakung. Kula batang miyos putri. Sampun patos ini. Nggih, mboten napa-napa Kakang Patih Maudara. Nek pancen pratitis pambatanipun Kakang Maudara. Kok umpami benjang lairipun putra kula kok miyos putri. Kula badhe nilaraken dhateng Praja Majapahit selaminipun. Kang Mas. Mawonten kanane kang kados ngaten menika dos pundi. Awitipun mung gojekan malah dados krujukane kados ngaten lho Kang Mas. Ya Cengkalupi. Nggih. Perkara iki siramu ndak aturkan del bae. Pancen diaku kepen dadaku 10 foto badhe Gusti Prabu Burnatungjuk. Lamun tong besok batane perang Kakang. Sira Prabu muksa saka Majapahit. Aku go bakal ninggale kepatihan. Tapa widur taun seminggu lawase. Nek Sopo? Aku kok marcuet. Marcuet? Iya. Tak ateni.
angel matine. Apa Margot ora bisa mati yun. Ayo aku jaluk tulung karo kowe yen ngono kowe pengapesan. Iki syarat boten pengapesan nggih. Piye yun? Iki syarat. Syarate piye yun? Mungkin kebo Margot sampean sumbari. Kono Nggih, nek wedi-wedi wani. carane piye yun? Carane sampean sumbari. Mungkin nek teko mriki Yun. monggo sampean pateni lah. Aku mbok pateni ra apa. Nek sadurunge mati, aku tak pamit biung kono, biung Singgowati. Yun terus piye Ya yun? iki. Nek pun biung Singgowati tak lunga. Kebo Margot lho. Kono Rosa molo sampean lho. ora bisa mateni karo aku. Mungkin nek yen golek ibune sampean, Biungku. aku ora iso mlaku. Jaluk dinggo. Aku etok ra iso jaluk endok terus piye yun? Nek wis gendong, sampean gandho anak lupa wae. Kono Nggih, Pun. plek-plek ketemu yun. Aduh yun. Plek-plek ketemu yun. Ayo kebo Margot. Ojo ngampe ning kono aku joko. Bosen kecentelan nyawamu piye Mbak? Ning arep aku mau kondo. Yen aku durung bisa mateni aku ora bakal bali. Aja padate Lakon kowe aku. kowe kudu mungsuhku Mbak. Iya aku Kowe nggowo kudu kalah. tandengku. Aku ngaku kalah karo kowe. Aku lilo kok pateni nang sadurunge aku mati aku tak pamit karo biungku. Pamit to karo bapa yang mulaman kowe dewamu. Biung Singgowati aku jaluk pamit. Kowe anak Singgowati. Ayo, aku patenono. Ini ora mau. Kowe kondo lamun kowe tenane anake Singgowati. Ibumu menyang ndi, Mbak? Ibuku ana ing desa Gambir seketi Angan kepamar. jroning atiku aku kepengin ketemu wong tuwa. Waduh aku ora iso mlaku aku jaluk endong. Kowe tak gendong ning aku mewanti-wanti marang kowe ya, Mbaran. Nah yo, Kowe aja cekelan karo suku. ono yo aku manut. Ayo, Manut aku manut. Ayo. Ayun. Plek-plek ketemu yun. Blamblek ketemu terus. Iki mau apa yang plek ketemu yun? Sampeyan kok abane ten bledes. Kebo Margot tak koklek sungune. Dhewekne ambruk mati yun. Kebone mati kok. Dadine kaporo iki yun. Mulane kekuatane Bu Margot ten sumun iki. Iki yo yun. Mergo niki asale nggih saka iki godhong singune. Iki yun sing siji iki apa yun? Saka ya ana. Jebul iki mau dadi sungune yo yun. Tanpa sumun iki Bu Margot mboten gaduh. Nek sumune tesih angel sampean ngalahke. Ngono yo nek ngono iki pusaka kang ampuh yo yun. Mula menika pinjam menawi sampean pikantuk ganjaran. Yun. Iki nggih piandel. Ngono yun. Aja nganti pisah. Kok bincang sampean perang pisah kali pusaka apes jayane. Nek ngono kudu nyari Apes besi yo jayane yun. iki. Aku ora gelem apes yo. Ngoten nggih. Mboten usah Kemojopet sakniki. Kapan Niki niki sampun kulminan. Suruping Sang Hyang Pradogo. bener yo yo. Awak-awak nuwun pamit badhe ngaku. Kula nggih sak sampunipun Bu Margot mati aja pae tentrem. Tentreme aja pae lumarep wonten ing dusun. Niki dusun. Endi mau cak salah aku lali. Di Pak Bangkalan. Bangkalan mugi sak sampunipun balik Ya Bangkalan. Agung Budaya. Nggih. Regi mugi-mugi teng uripe tentrem ayem. Nggih. Kalis ing sambikala. Amin. Murah dandang, murah